Sakit untu niku kula taosi preso nggih. Nek sakit untu niku sing boten nganu sing dipijeti griki. Oh nggih. Niki janji griki niki lemes nganti kamir-kamir niko yuk kalih griki dudut. Oh dipun kluruti ngoten. Lah niku tangan pundi? Kiwa tengen nggih. Bapak nek upama sing lara kiwa nggih sing dipijeti kiwa. Boten kabeh. Aku kan sapa kan mijeti aku pijetno kene iki. Marak kene nek mijeti dhewe ya ora ana gunane otot ra iso kendur. Panjenengan menika mame menapa to, Mbak? Menapa mamane sakit tandake mboten napa-napa, mboten ngaran. Kunci. Napa, Mbak? Napa sayur-sayuran? Sak wonten iki, Mbak. Mbah panjenengan kok ingetane tasik nen sae ngoten lho, Mbah. Ha nggih. Ingetan panjenengan niku lho. Nggih. Kok tasik sae? Lah niku napa? Resepe napa, Mbak? Nggih niku kula resepene ngangge ling ngombe mboten kurang ling ngeteh niku mboten kurang ning nek kasep kurang ngombe wedang tas tengele ra kena. Oh cengel mriki. Oh jenengan ngujuke nggih namung teh niku mau. Nggih nggih. Tirose nembe dipun kirimi teh jenengan saking Tirose nembe dipun kirimi teh saking pundi Kudus nggih. Nggih nggih. Kula nggih niku dikintuni teh Mbak Upi kali Buntel. Oh Mbak Buntel. Upi. Niku wane sedulure lanang yang gambar kaya niki. Oh, nggih Mbah, ngapunten. Niki wau supe. Lah niki, niki saking oleh-oleh saking Mas Hendra Tuban. Saking pundi? Mas Hendra Tuban, Mbah. Ah niki mangke kula keke bojot kula. Tambah dolanan panjenengan. Bojot kula niku wane umpun umur 10 tahun mboten mlaku to. Sore-sore kula niku mara. Napa kok sikile denggake nggokke kesel ya. Ora jajal mangkurat tak pijeti terus kula pijet genjetike. Kula pijeti. Nyai among kiai among. Mbok muga-muga jabang bayi iki lek diopare kono mlaku kaya wingi uni. Sesuk tak jake dolan nang Gembira Loka. Entek 800 kula lamun kula. Asa niki pun sekolah. Konakin Mbah nggih. Mbah. Misale mangke wonten pagebluk malih, misale kados virus corona malih, Mbah. Lah niku kedai pripun kersane selamat, Mbah? Sama nempun jangka sing niku nggih. Nek upama wonten gedadan pagebluk jenengan kudune sing betah melek. Nek bareng rep nika sampean pun wedi mlaku. Sampean mlaku nek jaman pegeblung iku wonten wong kliter. Oh, ngoten. Wonten wong klitih-klitih. Klitih-klitih. Golek angon simpene wong. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Nek jenengan betah melek. Nggih. Kon kalih kancane do mlaku-mlaku buat menungso niku kuwasa. Ngriko wedi kalih awake dhewe. Mulane kula ken nindakke sing sak temen-temen iki. Nek wong temen niku langu. Wong temen apa, Mbah? Langu. Langu, langu menika napa? Langu niku tegese kaya ngritane ratu jas awake dhewe. Oh, nggih nggih nggih. Siap, Mbah. Nek wong temen. Nggih nggih nggih. Kula niku jaman riyen enten to. Nggih, ajeng wonten pegeblug niku. Lah ning rekon niku wonten wong lara. Nggih. Kepiye kabare sing ora kepenak kok ketok ana wong sing klitih. Ana nang endi to, Mbok? Ha kaya apa kae ra wong sing klitih? Tiang gangsal. Aku ku ora weruh ya nek wis ora weruh. Tapi kula silake. Nggih. Kula meng tabatan. Lho. Lah napa, Mbah? Kula tut buri. Suwe-suwe ilang mboten ketok. Mboten niku nek ditakoni ras maur.
lajeng mriki, Bang? Nggih. Lajeng mriki. Menika kalih manusa wedi. Tapi jenengan nggih ketinggal. Alah, nggih ketinggal nggih niku kula caoske preso. Wonten sing wong kula weruh kok ngriku mboten weruh ngoten. Terus kula teduri. Oh, nggih. Ya wis nek ora weruh ngalih kono. Nggih. Kula terus nututi. Suwe-suwe ilang. Nggih. Berarti kedah melek, Mbak. Wong niku sing do kendel, ampun jerih. Nggih. Jetos. Jenengan ngeses, Mbak? Rokok. Wonten gedang-gedang sing mboten apik niku pikirane awake dhewe gonggang. Nek tetep ya mboten kena. Jetos. Nggih. Mikir niku ampun pening-pening. Sing jelas, sing cerdas. Nek pening dadekke memolo, nyudake kerusakan apa. Lah, ingkang cerdas niku ingkang pripun, Mbah? Nen? Pikiran ingkang cerdas niku ingkang pripun? Ya pokoke nek upama pikirane gek dong ora kepenak amur kanca tukar kaweruh omong-omongan pripun corak. Nggih. Dadi ilang judhege. Oh, ngoten. Wong judhek niku ndadekke mboten kepenak. Nggih. Nek kula dadi wong oke. Beneran duwe ya ketoke duwe. Nggih. Jenengan sugih, Mbah, sugih sembarange donya akhirat. Mulane kula tuwa niku ora nglinting-linting. Lah nggih. Lah nggih kok awet ngeten to, Mbah? Tasik seger, tasik tegas ngoten lho. Nggih. Pripun lho, Mbah? Kula niku mboten pening-pening, Mbah nggih. Mbah, ngapunten, Mbah. Riyen alitipun panjenengan. Nggih. Cita-citanipun panjenengan napa, Mbah? Riyen. Nen. Jenengan gadah cita-cita. Oh, kula mboten duwe cita-cita. Tenan kula rampung goro. Bebas sak kuwate mawon. Nggih. Berarti mboten harapan ngoten mboten. Oh, mboten. Kula mengke pengin dados ngeten-ngeten mboten. Mboten. Kula niku dadi wong pun kula bebas iki. Wis tau seneng sing sa seneng-senenge. Napa senenge jenengan? jenengan riyen seneng napa, Mbah? Nen seneng-seneng napa riyen? Wae pokoke nek kula niku dadi wong ampun kula aturke nggih. Nggih, pripun? Kula riyen enom ngetoprak kula lakoni. Wonten wong duwe anak loro walah. Muga-muga nek diopare kana panas kaya wingi-wingi. Sisuk tak undang kelepar. Kula nggih didamelke nganu dijukuke gamelan joget mleceng nyendal kupat luar. Kupat luar kula niku kan dadi wong nek omong bilang terus terang nek ana wong ngomong sing ora pantes dirungokke kuping niku kula wangsuli. Niku bocah diparingi waras slamet tetaan ngundang kula. Kula ajeng dituruti tumpeng ora diterke. Diterke nanggon aku. Wonten wong ajeng duwe bayi mun engko aja dhek kowe ngirih ora. Nek ngirih aku ra iso nulungi. Marake tanganku nggo gawe nyekeli ora kuat. Nggih. Nek kowe ora ngirih engko lair. Anggih lair tenan. Gawe ketumpeng tekan sepasarang. Nggih. Tumpeng aku ora nampa tumpeng. Kembang cinang aku sak iso tuku. Tumpeng kon ngesahke kaume nang kene. Nggih. Kula niku kan dadi wong ngoten niku. Nggih. Abot. Kula niku tur nganu ning tumrap logawan. Kesabarane kula niku gendong wong lima ra kelan. Mbah panjenengan nggih saged nambani tiyang, Mbah. Nambani sakit ngoten saged. Nggih nek meneri wong dong mboten kepenak barang niku kula pijeti. Oh, dipun pijet nggih. Nggih. Kados sakit menapa, Mbah? Nggih. Sakit waja. Ha nggih, sakit untu niku kula taos preso nggih. Nek pribun. Sakit untu niku sing mboten nganu sing dipijeti griki. Oh, nggih.
niki janji griki niki lemes nganti kamir-kamir niko yuk kali griki dudut. Oh, dipun peluruti ngoten. Lah niku tangan pundi? Kiwa tangan nggih. Bapak nek upama sing lara kiwa nggih sing dipijet iki po. Mboten kabeh. Aku sapa kan mijeti aku pijetno kene iki. Marake nek mijeti dhewe ya ora ana gunane. Otot ra iso kendel. Oh nggih, nggih tetep kaku nggih. Terus sakit napa mawon, Pak? Nek upama lara weteng nggih. Nggih. Jenengan mengkurep. Mengkurep. Yo mriki kempol diploroh sing sak kemeng-kemenge. Oh niki kentol niki. Heeh. Mangke weteng mari. Niki kiwa kali tengen, Mbak. Nggih, ha nggih. Nggih, nggih, nggih. Lek sakit niku, Mbak. Lara ati, Mbak. Sing dipijeti napa, Mbak? Ayo buat penonton mijeti, pokoknya yuk kayak pijetannya yuk main pikiran. Dipijeti pikirnya, Mbak. Oke. Dase. Pikirannya kudu sing lendah. Nah, gih lembah mana? Lendah. Sing kenceng digebang. Amor konco mengkurak ilang kencengnya jadi kendu. Oke. Leres, Mbak. Siap-siap. Mbah, kersane urip. Kersane uripe tiang niku bejo. Terus mboten nate apes lah niku kedah. Wah, ya mboten iso wong niku sing kuwasa. Niku sing kuwasa. Nek son jenengan kerep poso saben netune poso ndelalah ya slamet. Marake sing ngomong jiwa ragane jenengan niku sing nyelametake. Nggih nyelameti napa ingkang ngomong nggih. Mulane wedi prihatin. Kudune prihatin. Nggih nggih. Poso. Siam Mbak nggih. Lah resep supados rezekinipun kathah. Nun. Resep kersane rezekipun rezekinipun kathah, Mbak. Ah. Sama niku nganu, pokoknya janjinya mbok dawe nindake sing sak temene mboten-mbotene kok mboten cukup mesti cukup. Ning ampun golek sugihan. Nggih, ngoten mawon, Mbak. Sing jenengan jawab nggih ming sing momong jiwa ragane jenengan niku. Upamane ajeng rembugan tenggen cinten mawon. Nggih. Ngomong saya ngomong. Aku tak rembugan karo si A. Kowe ngarep aku mburi. Engko muga-muga iso dadi. Kowe ngarep aku mburi. Ngoten nggih. Dadi sing ngomong niku mpun sami dilirwake, sami diurusi. Mbah napa leres sedaya tiyang menungso niku gadah sedulur gaib, Mbah. Saniki niku nggih niku le dadine wong niku bubrah. Do mboten gawe among-among do netune. Dadi yo pikiran niku pripun ngapun. Sing momong mboten kerimat. Mulane niki kula ngemutake jenengan sami. Nek gek dong dino netune apake dhewe kedah prihatin. Poso. Dadi kajenge sing momong niku kilingan kalih jenengan. Yo kalih nek pun putus le poso kendamel ke among-among. Golong loro ambeng tumpeng siji tenggen dulang padah pedang niku pun nyukupi nggih padah werna-werna. Wong mboten kemudu gedhe. Cilik ning genep. Golonge kalih, Mbak nggih.